Rokokmu apa, Mbah? Bui. Kuwi lek rokoke wong sik urip. Lek rokoke wong wis mati. Ya ora ngrokok. Lah, ngrokok kaya wong wis mati iki ya diguwak lho, Mbah. Guwak piye to? Wong mati kok ngrokok kan ki piye to? Rokoke wong wis mati ya diguwak lho, Mbah. Ya ora lek wong wis mati ki dikubur. Lah, iki diguwak nyapa kok aduh men. Piye to kowe piye to kowe iki? Pikiranmu ki lho, akiyumu ki lho ngene. Lah kok iso jok akiyu ae. Piye? Lah piye njajal? Iki ngrokokmu ngopo? Bui. Lah iya kuwi kan rokoke wong sik urip. Lek rokoke wong wis mati. Ora ngrokok. Wong mati diguwak lho, Mbah. Lah kare wong mati diguwak piye to kowe iki? Kok iso Lah ya dikubur kuwi to. kubur. Nyapa? Yo disumet neh dibong, dibakar. Kuwi piye? Lah ya beh masalah kok anggap wong Bali wong budak kae opo piye to? Kok iso wong Bali wong budak ki piye to? Dibakar ki. Waduh, Ram. Ya dikubur to nek mati. Rokoke wong sik urip kan iki. Oh, boi iki lho rokokan. Lah, Boi iki lho. rokoke wong wis mati. Wong wis mati ora ngrokok. Rokoke wong wis mati ku ya diguwak lho, Mbah. Lah kare diguwak wong wis mati diguwak. Lek sik dawa. Lah disumet. Piye to kare iso kare teko ngendi-endi kowe iki. Piye to? Malah awakmu sing dijak omongan kowe angel kok nyatane. Piye to? Ruwet. Ini orang ngrungokne to, Mbah. Lah awakmu ki nyatane lek jak omongan malah kowe dadi tukaran to. Iki lho kan iki men kan rokoke wong urip kan iki. Lah iya, lek rokoke wong wis mati. Ora ngrokok. Kare batek. Kok ora ngrokok piye iki? Wong wis mati kok ora ngrokok. Lah rokoke wong wis mati kok diguwak. Lah wis ora ngrokok lho. Ora ngrokok piye to? Wis mati ora ngrokok. Lah kok iso jokono ki piye to, Pak? Piye to kowe iki? Rokoke wong wis mati ku lho, Mbah. Lah iya to, wis ora ngrokok. Disumet kan yo kena to. Dibong. Piye? Dibong iku lho. Malah dibong. Lah wong wis mati malah dibong ngono kuwi. Lah piye to maksudmu ki apa? Kuwi karepmu piye? Dikubur kuwi to wong wis mati iki. Dikubur piye? Dadak ngubur kesuwen Mbah, sumet glik ngene kan yo. Mbok repot musuh wong kowe iki angel.